Trenggalek Jawa Timur. Iki tepatnya ning etan omahku, guys. Ning etan omahku ini lek dolan yang sawah pemandangane koyo ngene iki. Jan sesdor tenan. Jos jispol. Masya Allah. Seindah ini. Mas, pemandangannya ning sawah kok apik ngene, Mas? Ben piye kok dibakar? Ngono. Kae bolane sing ngusungi gabah. Enek sing ngusungi gabah. Kae ning kono ya sik ngarit pari kae lho. Kancane sik ngarit pari, alhamdulillah. Kene wis ngene iki, bar tonjo, guys. Tonjo dele meskipun sambi ngeret tindok jarene wong. Alhamdulillah ya selesai. Dan sekarang ini adalah prosesnya apa, Mas? Mas Bedi, proses apa jenenge kuwi? Proses iki damene dibakare dinggo ngripu dele sing wis bar ditonjokne mang lho, guys. Nah, koyo ngene iki jenenge ngripu. Ngripu. Ya nggawa banyu barang no, kok kayak merempet yang parine tonggone ya seneni no. Indahnya Masya Allah, adem. Senajan panas mbuh golek mulai gosong. Mulai gosong ya mbuh, yang penting aku wis ero pemandangan seindah ini ning etan omahku iki. Ning etan omahku, Krajan Kertosono Panggul Trenggalek Jawa Timur. Oh, koyo ngene iki. Lah sing sir epek degan ya kae jawab karo sing duwe tapi. Kayak tampak Gunung Wijil. Oh, Gunung Wijil sing biyen zaman SMA kene mlaku nyang Gunung Wijil. Sopo? Acungkan jempolmu. Oke, padha ngusungi damen kae. Ngusungi gabah. Adek koyo ngene pemandangane, Mas. Seindah ini loh. Masya Allah. Ki tinggi ngripu, guys. Yo ditutor. Nah, gini mari ya, Mbah ya. Gini sampai ya diwarai. Yuh, kayak semangat kakak. Laku wis mari, laku ngaret wis aman. Aman, guys, wis bakar-bakar aku. Definisi akan kutemani di setiap prosesmu, Mas. Asal tidak 3 poin. Tai. Iki duite yo mlayu. Ya wis ngerti ngono kok. Dadak takok. Wis ngerti ya wis berarti. Proses tai. Tidak usah repot-repot menjelaskan.